Nabi sallallahu alaihi wasallam etanyaaki suilan Nabi sallallahu alaihi wasallam min alamatil mu'min wal munafiq. Nabi ditangleti perbedaane utawa tenger-tengere alamate tiyang niku sing beriman antarane wong sing munafik. Jelas mboten sami para hadirin. Tiyang sing iman lan tiyang ingkang munafik. Ammal mu'min himmatuhu fis shalah wassiyam wal ibadah. Tondo-tondoe wong sing iman temenanan nang Gusti Allah, imane sing sempurna nggih niku sing pertama, himmatuhu semangate fis shalah. Salat semangat, Pak. Kan sepenting salat. Bener sepenting salat, salat je penting. Mun sepenting salat sekarepan. Masih tak asupluken, tak kelambian, sekarepan, masih tak berjamaah, sekarepan. Sebab tak nganggep sholat ini kepenting para hadirin. Sampeyan delok saniki, wong repot-repot mantu nyunat mesti korban pertama niki sholat. Mantene gak sembayang, biyodoe gak sembayang, senumane gak sembayang, sing ono dik pawon gak sembayang, rombongan ke neraka kabeh jere Allah. Lek sumpak nemen dikokon sembayang tambah sumpak niki gua belok sampean. Dikokon sembayang hayya 'alas shalah tak nyambung Pak dek setrum mah. Lek wong cinta niku krungu suarane niku seneng nggih Bu nggih. Wong cinta niku mesti krungu suarane masih ndak ketok wonge pokok krungu suarane niku senenge luar biasa. Sampeyan seneng napa mboten teng anak, Pak? Ibu-ibu cinta napa mboten teng anak? Anak sampeyan nangis tengah wengi, tangi apa mboten? Cekekal napa mboten? Bledes tak bledes, Pak? Medurene cekekal iki bledes. Lek anak sampeyan nangis walaupun gak ketok, cuma krungu suarane cekekal. Waduh, anakku nangis. Ibu sing tangi, lek bapak tangi cuma jejek tok nang sikile nang ki anake tangi. Ngalah orok Pak bapak. Niki ki Pak iki. Nek serbu embu iki Bu iki. Ki polan montek kambi sapa ampo ramme bu embune pon Pak. Mergene nyanyi yolok tang ki Bu mane tak ramme. Lek Pak bapak hebat Bu, masih dak usah diceluk bapak-bapak tetep anteng dingkluk kabeh saking khusuke sampai keturun nggih. Lu jajalan engkau subuh zuhur cekekal ndak krungu adzan iki kira-kira. Aja-aja engkau semoyo anak sampean nangis sampean tangi gak kira semoyo. Gampang wis turu dhisik sing penting lega turu puas turu baru ngendong anak mboten kira. Krana semangat niku ngendong anak cintae cinta nang anak. Lah pramila saking menika monggo sekira wangsul saking majelis niki sing gati urusan salat. Sing himmah, sing semangat. Beliau guru kita Al-Ustaz Al-Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf sering dawakan kita ini mau diberikan pahala sing boten pantes ambek kelakuane bayarane ndak mufakat Pak. Sembayange mek petang rakaat paling akeh 2 rakaat, petang rakaat 3 rakaat cuma ganjarane bayarane swarga. Subhanallah. Lah mun ceritain swarga sampeyan tak terus, ceritain neraka tak kok ya cerita apa boleh kok.